Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu sih. Wah, iki. Pak Lurah to niki? Pagemane batik jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Kan iso-iso ning lakoni lho. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta yo nggawa ngono kuwi, ora yo gumpun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Kula ki mboten nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Ya, elah. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pokoknya yang penting awet sehat, awet gagah, awet ngomong anak putu, awet ora masalah. Jeneng untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane kula bot dhuwur tuwa ngesor modot. Lah, Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. tenan iki. Lha iki siji. Ora gingsul. Lha Pak. Ya keturunan siji tok. Iya, ini Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah kedua. Saking Mbah Lurah Putih. Kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Kali Mas Bayu. Tangga kanca wis dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggah niku. Ya niki tapi tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji. Nah, berarti sik kurang 99.000. nah. Nang sewu Bambang Mbak Lurah. Kalian bejoho. Mbah nuwun sewu, Mbah. Mbah bedo, Mbah Terap. Iki apa ganti ini apa pancen suarane sing stereo lho. Guys, wis entek apa-apane ya ngono. Entek sak suarane. Dari patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya. Lah, ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Mbah Teguhan anu napa? Ah, niki, Mbah. Lah niki Bang, bedo kali banget Bang Trap. Lah. Elak. Selalu Bang. Jadi Bapak. Hah? Monggo. Si Sungkem kula Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Oke. Demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Ini penggemarmu toh? Demangmu itu. Layak kok padha. Ya seben lah ya titahe Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik? Ah, nem bedoh. Bedoh. Lajeng menika Pak Demang Ngetrap. desa ngetrep niki. Oke. Niko tasih kuwat teman-teman Mas. Gare. Oh, ngaten. Mboten diunggah ning sisan, Pak. Niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh, ngaten nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Yanti Kantor 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Bang Ngetrep wau. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa? Tentang napa? Anu. Nggih, Bang Ngetrep niki biyen sing bawa reksa kesan mboten kualat. Nggih. Coba. Lori gumun. Nah napa? Nyongko saged panggih kalian
penyanyi kondang ya Mas. Tambah umur. Nah, Nyoko saking Mas Bayu. lah. Ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Kesempatan. Mumpung kepanggih jenengan sawer. Kula malah disawer kok. Mbak Niken ku kandel kula tipis ya. Lah, napa nek sing kandel, Pak? Lah. Ngersake lagon apa? Lestari Yawon nggih. Nggih. Iki Lestari niku kula ningali di YouTube Mbak Niken itu naik buatan selenggang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Lestari Nggih, mawon. mumpung wonten arsene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab kan nebut ngapa nebut nikah kitab. Nggih. Oh, ngrepek. Lestari. Ya toh, diaturake nggih Pak Nikan nggih. Nggih, mboten Ya, apa-apa. Lestari. Balungane melu.
napa Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan. Tengah mawon, tengah mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar biasa. Nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, Pantesan yen mau ning kono tekone Mbak niki enten pundi, Mas? Lah. Kalau aku. Tekok niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni ngono. Oh, Sigar. cuman sigar Pak. Oh, nggih, Deperien nggih Pak. Deperien. Tembunge ini kan piye? DP. Bapak ngesake sigar. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? Deperien. Nggih separo sik, mungkin malih nggih Pak. Engko lek lagune pun rampung malih nggih Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih Pak. Pak, jenengan dereng malah wis Nah. ngene. Yo ta iki kek. Piye? Hah. Aduh. Kayak demangku Hah? demangmu sangu lah. Demangku sangu apa ora iki? Hah? Pak sampun lho Pak mboten usah. Napa to? Dan jenengan pun Lah gak usah ada lah. Pinter deh. nggih mentolo to Pak. Iki malah sak dilunasi iki ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih Pak nggih. Kiris iso to kiris. Kiris. Ah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang sitok iki? Ayo Pak, ngono dah. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa Pak? Ayo manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya Pak. Oke. Kira apa Pak? Derek. Ya, derek. Malah Sigar, penak. sigar. Oke. Temonjo. Sigar toh? Yuk.
penjerone wis saling padha ngertine nanging ing apa kok rambok bertahan pertahanan hatimu noto kalah kali masa Terima kasih. Wah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun. dilunasi tenan iki. Nggih. Oh, nggih. Mboten napa jenenge lekne ya. Sedayan kita nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. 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 Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Pak Bayu terima kasih. Terima kasih, matur nuwun. Wah, para demang nggih. Wah, Kula sing matur sembah nuwun. nggih matur nuwun, Pak Jo nggih. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal.